sponsor. Ora. Nah, iya ya. Tadi tuh kita itu pembikin yang naturalan aja, yang paling mudah. Ya. Oke. Mosok tukul nang Iki isor. diketok ora Arpan? Iya. Kaya jalu. Lek kowe asline arep diketok ora? Eh, Rencanane. Pokoknya arep digawe dhewe, kowe dhewe. kena rawang. Ayo ketok lah. Dan Berarti ora ketok. nyari ngono lho maksudnya ya ta. Maksudmu ngono ta? Maksudnya. Ini kan yang di atas ini Bener udah gede-gede ngono iki ketok. ini kan udah bagus ini Mas. Tekan wedhus. Nah ini loh, ini udah mulai bagus. Ini nanti tumbuh ke sini, ini ada ke sini. Geraknya itu udah dapat gitu loh Mas. Itu Agus ini cari yang mau diketok ya. Ya yang agak besar aja loh caranya. Kira-kira yang di pot gitu, yang udah di pot gitu loh. Si oyot itu nggak berfungsi. Segarane terlalu nganu amri kambang. Ini deh, dibelah meneng kok Mas. Ini dibelah seret, seret terus seru. Nanti akan menutup sendiri. Jadi Ora-oraan. Aku ditahap pelintiran akeh iki sana. Iki ada ini ora resik-resik lagi. Iki mumpung ana koncone resik-resik. Ini gini Mas. Heeh, mesti gur nang kono sekak sik. Catur. Ora minggir-minggir nganu nibani ponakane Ari ku. Alah, kung ini bosok ngono yo dingan. Ketoki mer. Iki lho. Ah, ngadagi gerak dasar to ngono. Opo? Ah, wis ora urip ngono kok bareng. Dapat kira? Ya. Oh. Kurang? Ya. Pangkal lho, ora ketok. Wis, anu apa nih? Salep ya. Ya. Ngejane Temen yang rusak yo. wah enak banget. Merusak tapi untuk kelanjutannya yang lebih bagus. Ini lho ora apa-apa. Nah, sekali demi kebaikan. Demi kebaikan. Akan nusa dan bangsa. Rusak membangun Kita merdeka. Tanah air kita, tanaman ya orang ngerti tanah air. Oh, Ngerti ya. ding, ya ngerti ding tanah ro air. Ya. Entine Mas. Oke Mas, aku gak boleh koreksi. Kayak Nobel kae. Lha apa? Nobel iki Sopo iki Mas? Omen anyar. Omen anyar iki sapa? Teman anyar apa omen anyar? Omen. Oke. Wih. Wih, orang lanjut lagi kita ke mana udah habis kayaknya ini kurang banyak bahannya Mas Ari itu kok. Sing dirusak. Cuma sedikit. Yang dirusak itu kurang banyak ya. Kasihan nanti honornya tetap segitu tapi yang saya garap cuma sedikit kan. Iki apa to, Mer? Wit apa seneng? Cimeng. Kimeng. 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 Nah, aku paling seneng malah kuwi ya. Terus apa ini? Apa itu? Makanya aku gak arep perintiran model. Harus sancang sing ngisarmu sing tak kanan dulu. Iki. Nah, aku iki jos. Ngono bali ra apa-apa Mas. Hah? Iku bali ra apa. Jali kutu tombyokan wae. Karo kairi sisir. Sing kropos.
Iki kok meresane di nganu ya. Kira mungkin gede suwi iki. Ken biyen aku rene sak menit terus iki. Boleh ngetoki ngasih maghrib. Sesuk nah wae ge konten selanjutnya. Maghrib tak genepi 8 menit sisan ya teman. Kok aja jadi kawati to, Ar. Nah ini kayak randu alas. Kene nggonmu serak kanggo to, Mer. Go Bali wae ya, Mer. Iki. Ora diopeni kok go Bali wae. Nah, kok. Ya kok tak diajar trainer. Aku wae sing ngethoki engko. Dikebak-kebak ngomah ngarep kae to. Kok nek payu 15 juta apa apa to? Menyang 1000 ora apa-apa to 14 ngono dadi ya. Oleh ta. 12 jutaan oleh ya. Terus teman-teman berhubung maghrib nanti kita lanjut lagi ini maghrib besok kita lanjut lagi pokoknya tetap salam bonsai Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.